krungu sithik kok sing ora genah omongane panjak suwe-suwe. Apa? Aku mbah tekane. Lho kok ora genah iki mong piye to? Teko mlonte-mlonte mang tak rungokno. Aku radong iki. Aku ya radong, aku jah cilik. Alhamdulillah. Ayo ya Allah. Bengi iki luar biasa, Mon. Wong desa ngablak padha bungah atine, seneng atine. Nyawang sinden kowe kok kayane. Ayo ki lho, alhamdulillah. Sinden angger gemoy delah. Kancene yo raine do kingsut do keselen. Jane kena apa? Main jeli mang dina ngedul kok. Apa, Dik? Iya bener. Apa, Dik? Kok ngrungokno nggone tanggane. Main angger erek ngene iki lho. Alhamdulillah, mongso seneng tenan bengi iki awak dhewe bisa ngablak luar biasa. Luar biasa. Tenan yo bengi iki diseneng. Lho iki ape piye le? Sing di panjak kendang anyaran. Ya nuwun sewu monggo nek ngresake mantu elek-elekan niku panjake kendang. Sapa sing mbok kon wong kene nek menawa butuhno mantu wong kuwi kena nggo weden sawah kok. Cekeli danganan pacul ngeblak. Kok ora glowing kok malah iteng ya. Kayak kok mae iku dolanan asap sepur. Wah, enting tenan kok Mas. Heeh. Bengi iki ning daleme bapak ingkang Hambungku Gati. Piye, Pak Cek? Nuri Bayu. Tamu kok ora ono bare lho. Pancen ra ono pedhote kene Ora ono pedote. Penake wong mendarat kene ngene iki lho ketok rukune mulai do dibontoti lho. Sapa sing bontoti? Kuwi. Iku gak bontoti. Lha apa? Iku carane oleh-oleh wong omah. Lho, pacarku mulai kok ya ora pamit. Sapa? Moga aku nek ngono. Gah aku. Gah aku wis Jebule ora pendarat tok sing bontot. Lah lho jajan kok digawani ngono. Weh, Gah aku nanggap toprak sing awang-awangan yo ngene iki lho. lah ngono kuwi lho. Budal tase kotong mulai jobok kabuoten. Mulane nganti do sambat jajan pira-pira kok entek bontoti. Ketoprak kok doke remah. Mulai sik disangoni mangan isih dicukupi. Lah kae malah ning jero omah doyok-oyokan. Sing ndi, Cek? Kuwi lah ning omah kono. Astagfirullahaladzim ya Allah banget. Nuwun sewu Pak nggih. Nuwun sewu pangapunten kathah mbok menawi enten kekirangan nggih. Tekanku tukang ojek nggawa sak kerdus lho kurang piyene to. Aduh. Nemen tenan Dik. Sembah, Cek, mbah. Aku apa isin tenan iki. Rada di ngopo ning iki bopeng kang Mengku Gati wis pesen karo aku. Pesene Kanca-kancamu wis do nggawa kerdus-kerdusan ki ameh digawani telung kresek. Sore mang aku wis dikandani. tenane. Oh, Matur nuwun Pak. Jajan ya. telung kresek iki. Wah, Makroni niki to. sing ngomong makroni sapa? Kecang budek. Ora. Warneng. Oh, gak atos untuk muntek kok doyan warneng. Lah apa digawani apa? Luwihane tamu iku mau kelompokno telung kresek kon nggo mulih kowe. Iya Mas, ten aku kirim minggat kok. Dadi apa ya tak adai. Aja nesu. Ya ora Kayak kok apa-apa. sentimen karo kancaku sing ning jero kono lho. Ya ora apa-apa. Ame tom-tome wong kok nyurung aku wah. Lah yo nganti yaene tamune tasih kathah, sedulure tasih pinarak wong kene. Didongak-dongakno Sing muga ijo wae. wewungan pokoke dongakno sing apik, Cik. Iya, kagem bapak ibu ingkang tasih pinarak, mugi-mugi sedaya dipun paringi seger waras, cethek rezekine ya gampang entuke nyambut gawe. Muga-muga adoh karo sengkala. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Lah tenan aku wong kene dian seneng aku Mas. Seneng. Wah, alah wong kene iki bak yo ketoke ngene iki wah. Perkara agamane luar biasa. Luar biasa Loh, tenan. alah aku mau ngayoni jajal to. Ya jane ran jajal. Melok ning musala kene. Heeh. Kok mbok acungi jempol lho. Magrib iki tak Kandhani iki galak ora trimo telung kresek, jebule ana 7 kresek ngono kok. Kok jablas. Walah digawa mulih dhewe asako meh dinggahno panggung. Kuwi aja loro iku niku ndelik-ndelik mok ketokno. Bocah ora jelas aja dono nek ana sabune ki barang. Aja dono. Kok mbok cetakno iki lho kok malah.
Bosane tenan Mas, kene kerukunane luar biasa. Luar biasa. Anjen wong ngomong ki bener. Wong sing gelem rukun karo tangga teparo apa meneh rukun karo keluargane insyaallah berkah barokah. Amin. Kuwi wis nyata ketok jelas wis ana buktine. Buktine manggon ndi? Wong nek gelem rukun, wong apa gelem rukun ki sehat berkah. Apa neh nek gelem lara ki malah berkah neh. Lho, contone ki ana. Sik, Dik. Apa? Aku gahku ngene iki lho. Piye? Sinden takon kuru senengane mulai ketenjuk kresek mbok ada apa? Kowe njaluk kresek mbok ada apa? Kowe takon diet lho. Sik. Kon diet malah nggawa gedang rong cengkeh. Oh kok orang nggo gedang, pirang nggo gedang. Apa? Gorengan ki lombok sak sego-segone. Ning aku seneng lho, Mon. Apa? Ketoprak diwenehi sego jagung luar biasa tenan. Lagi iki cah tenan. Ora ana nek ora ning desane Suwun nggih Bu nggih. desa ngablak iki. Tenan wis matur nuwun sego jagung lawe gereh. Ya ta. Sego jagung lawe gereh. Sing tegese lho sing negesno sapa? Lho gak mbok kei parian. Ora kok sing nggawe parian sapa? Parian kanggo Bapak Nuri. Nari. Pak Nari iki digawe parian. Gawe parian, Dik. Sambel terasi asin lho. Lho. Tak kok mbok deku kok manes kuwi lho. Sambel terasi ku ya asin. Leres, Mbah? Padha ae wong aku ape parian asin-asin. Aku parian. Iki pikiranmu lagi mumet rasane nesu terus nek kena penyakit sirup. Ana penyakit kok sirup ya. Penyakit sing nyeret-nyeret iki lho, Dik. Ayo muga-muga tenan. Penyakit stroke kayak sirup. Sambel terasi. Ya ta? Heeh. Tuh. Lah aku nganti lali kok. Tak suwet rom tenan. Lah kok peparian mbok erone-erone nganti lali. Aku sinden buantat ngene iki lho kopier. Sapa? Sinden gemoy lho. Aja digawe kapior. Ning donya iki urip mung sepisan. Wigatine awak dhewe iku kudu eling. Eling lan waspada marang Gusti. Pancen bener. Aja nganti tumindak sing neka-neka. Mulane wong urip ki siji kuncine. Apa, Dik? Kowe ngerti apa ora? Apa? Dalane wong mati iki kudu piye? Dalane wong mati iki kudu sregep ngibadah. Nah, wah sregep ibadah piye? Dono wewe. Lho. Nggo sangu mati lho. Mati sangune apa? Lah yo ngaji. Waduh, tuh kleru. Lakoni 5 wektu. Dalane wong mati ku piye? Dalane wong mati iki kowe anggere sregep ngibadah. Bah. Dono weweh karo yatim piatu wis cadanganmu swarga. Ora kleru. Lho kok kleru iki lho. Dalane wong mati ngerti apa ora? Apa kaya ngerti? Dalane wong mati ngombe dencis, gantung, ngombe obat tikus. Ketoke sing ning cepu ameh mbombeni obat tikus. Lambe mudel. Lah kok takok piye to? Kok mangkelno wong dalane mati kok dencis obat tikus. Nek ora percaya buktekno kowe ombenen. Ora mati we. Kok alopati ku lelele. Mangsane gawene sunat. Kaya adik sing ditetakno iki saiki wis Joko. Wis Joko. Mulane sing ati-ati nek wis dadi Joko. Wong nek wis Joko iki pipis sak pipis kuwi kudune ngerti kahanane, kudu ngerti totonane. Pipis ade ngerti kahanan totonane iki. Kowe iki nek diomongi kok. Wong nek pipis kuwi kudu sing ati-ati, kudu ngerti totonane sebabe apa? Sebabe apa? Nek kleru sithik ke bakal dadi sengkala. Tuh. Contone nek wis Joko. Heeh. Iki aja nganti pipis madhep ngetan ngulon ngidul ngalor. Gak ento. Jo. Sebabnya apa gak ento madhep ngetan? Nek madhep ngetan ki ibarate kaya wong sing gak duwe sopan. Aja nganti mbarengi metuni sengenge. Dadi nek kowe ngetan ki padha karo ora ngajeni. Padha karo mipisi sengenge. Lah yo sengengene nek wayah metu delalake pipis nek balik medhun neh. Lho gak bengi terus. Gak ento berarti madhep. Berarti madhep idul. Loh kowe iki malah ape sembrono. Lah ra oleh ngetan kudune yo madhep idul. Kowe ngerti Nyi Roro Kidul manggone ndi? Segara Kidul. Lah nek nganti mbok pipisi kono nesu ngamuk malah. Ngamuk nek nganti wedhot piye kowe? Gak ento berarti. Ngidul gak ento. Berarti yo ngula. Lah kowe iki kok sembrono. Agamamu apa to? Yo Islam to. Nek agamamu Islam wong salat madhepe ning ndi? Ngula ning. Lah kok malah mu uyoi? Iya ya. Aja nganti gak ento berarti. Aja. Berarti madhep ngalor, Dik. Ki
pengen kualat ah piye kowe? Kok pengen kualat lho? Lah kok kowe arep pipis madhep ngalor, wong mati mujure ning ndi? Mujur ngalor. Lah nek kowe pas pipis kena sirembam, Malah dosa. malah diamuk kowe. Melepokmu mbok dono wong ngablak. Oh, yo kok mlebokmu piye? Lah aku ngerti kemang kok nguyuh madhep ngalor. Sapa? Kowe mau ning pojokan mburi kono? Kuwi yak rumangsa madhepku ngalor. Lho ki madhep ngalor lho, Dik. Ora. Madhep kurang ngalor. Lah kok iso? Ketoke ngalor. Heeh. Ning tak ongkek sithik ngecit. Nah, dadine rene. Nguyuh kok ongkek-ongkekan kok aneh. Lah yo mangsane. Nggih matur sembah nuwun pokoke seneng tenan. Sing kono padha ribut andum-andum jajan. Sing ning kene tasih pinarak padha menderek rengungon. Sing teng mriku bapak-bapak tasih pinarak monggo. Sing ning kene bola-bali ngrukono hidup terus. Ngantuk kok. Dadine ora ketang piye awak dhewe diselaki omong-omongan sing kepenak, diselaki gegendingan sing kepenak. Pancen bener. Ayo kalau ada sing ditetakno ya tasih melek. Heeh, ditekoni. Nggih. Lagu sing kepenak sing gayeng kanggo wong tuwa-tuwa. Orjenan ya ana, gamelan ya ana. Pancen bener. Lho iya dadi awak dhewe iki kudu iso njumbono kahanane. Kudu iso njumbono karo kahanane. Contone iki kanggo bapake sing ten mriko diweni rengeng-rengeng sing kepenak. Pandemen langen busang tayuban mongko diaturke. Ya ana lak tayuban, campur sari sari ya ana. Iki selawatan ya ana. Lho, gak ono ah. Gak ono. Mosok ono selawatan iki. Lho gila budaya iki komplit lho, Mon. Iso selawatan kowe. Lho nyek agamamu Kristen ta Islam? Islam. Lah iya kok ora iso selawatan iki lho. Mbok aku mbok. Lah kok iso apa ora? Yo nek eling iso. Kok eling iso iku? Lah selawatan sing piye? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Oh iya. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kuwi ta. Selamatane kuwi ta. Selawatane kudune iso. Lah nek ngono wong ora rugi oleh ku ngaji nek selawatan ngono kuwi. Ora rugi olehmu ngaji, ora rugi olehmu ganteng. Nek dagelan ganteng iku kudune iso modifikasi. Lho, Kudune iso dimodifikasi. Modifikasine maksudmu parian lah. Ya digek parian. Bahaya koyo motor modifikasi. Lho bengkel iki nggone modifikasi. Dagelan iki kudune ya iso. Mbah nek ngono kuwi ya. Iso tenan ta ora? Ora roh wong ora urung tau. Iki wong loro kudune duit wong loro. Duet. Duet kok duit. Duet sing nyanyi wong loro iki lho. Duet. Duet iku gak sing ning dhuwur wit rupane ireng cilik-cilik dipangan kecut iku. Kuwi juwet kethek kuwi juwet sing wae ireng-ireng kuwi ta. Juwet iku sing diadahi gelas dikai es batu nek awan diombe seger. Kuwi dawet. Jawet iku sing dienggo sinden kae lho. Kuwi cak. Gau. Lek kok malah sing ora-ora. Sembrono kowe iki. Mosok wong mau ngomong cawet masa gak sak. Kayak kok mambok cetakno. Kowe sing mancing kok. Salatullah salamullah ala yasin habi. Jaremu Islam. Loh, lat salatullah salamullah ala yasin habibillah. Loh, tak sowetrum tenan ki ngomong. Sing bener piye to? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Yasin sik. Tohane dhisik. Yasin kelas 3 toha lagian kelas 1 kok. Piye ta jane iki mudeng ora iki? Toha sik, Dik. Yasin wis kelas 3. Toha Kelas 1. iku nek toha ponakamu. Lah terus Toha nggonku iki malahane wis entek sekolahan 3 kok. dipangan sekolah kok entek imang Kok sane. mangkelno wong seneng. Ala toha rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. pitik lurik ngendhok ping pira men. Pitik lurik ngendhok ping 1. Bojomu purik njaluk apa? Bojoku murik mergo aku ra gemati. Pitik lurik
ngendhok pira mon pitik lurik ngendhok ping loro bojomu purik njaluk apa yuk rebonding mergo rambute kribo pitik lurik ngendhok ping pira mon pitik lurik ngendhok ping telu bojomu purik njaluk apa bojoku purik mergo bar tak antem sapu pitik lurik ngendhok ping pira mon pitik lurik ngendhok ping 5 bojomu purik njaluk apa bojoku purik mulih tak terno pitik lurik ngendhok ping pira mon pitik lurik ngendhok ping 10 bojomu purik njaluk apa bojoku purik mergo pengen tak duduk pitik lurik ngendhok ping pira mon pitik lurik ngendhok ping 100 bojomu purik njaluk apa bojoku purik terus keringetku sing mruntus pitik lurik ngendhok ping pira mon pitik lurik ora ngendhok-endhok bojomu purik njaluk apa bojoku purik terus tak antem bedok pitik lurik ngendhok ping pira mon ngendhok karepe ora ngendhok karepe bojomu purik njaluk apa karepe kono ngendhok karepe ora karepe kok nesu lho Dek lah kowe tak takoki gak ngelundasu ya lho parikan lho Dek parikan iki nek ning isor omong lho kok nek ning isor omong yo piye gak botak ndasu ya dagelan iki kudune spontanan mateni wong lah kowe takok tok lah sing mikir wi kudune ana sing takok kudune ya ana sing jawab pitik lurik ngendhok ping pira bur aku jare ora duwe pitik lho sik pitik lurik ngendhok ping pira aku jare ora duwe pitik tuku ah moh rong bayaran mbok kon tuku iki ndak murah ya pira 50 ya 50 tau bayaran 35 mbok kon tuku ra tekor 15.000 piye tak utangi sih 15 tuku ya mikir ngangsur kowe malah bingung pitik lurik ngendhok ping pira aku jare ora duwe pitik kon tuku angel kowe lah ra duwe pitik kok kon ngendhok pira iki lho pitik gak mentok cilik ya tak sewet tromp ge ngono lah jare ra duwe pitik aku jan ra duwe pitik mosok ora pitik ngendhok mentok blirik ngendhok ping pira aku jare ora duwe mentok ora duwe pitik ora duwe mentok kok men takok ae sapi Jawa ngendhok ora ngendhok sapi kok ngendhok sapi ra ngendhok ya kok malah lah wong kowe tukak takok ora duwe pitik ora duwe mentok sing mbok duweni apa lho ora duwe pitik mosok roh pitik ngendhok awar pitik angkreme gurem tok mang aja kawan subur kere ora duwe kok ngire-ngireno wong lho malah mantelno wong kowe lah kancane mbok pleter ngeluwek ditakoki kok trimo ora duwe lho lho ora duwe pitik lho Dek mosok ngono ning kene aja tukar padu Mas oh gak entuk tukaran ketokno awak dhewe iki nek rukune ngono lho kudune ketokno sing rukun lah kerukunan iki paling penting pancen bener ora usah sedih ora usah bingung nek rukun karo tanggane bakal ditulung lho ya ta contone bapak ingkang mengkugati iki seneng karo tangga teparone iki rukun mulane duwe gawe pisanan ketok guyub rukun nglumpuk dadi siji kabeh umpama aku dadi wong kene ndredeg aku ate ndredeg gene wong kene iki jane buah apa titip lek nggo glangse iki kok masing ora tenan cah umpama balekno gak dol sapi ya kowe ya wis umume kene iki ngono makane aku anggere ning kene iki jane cara ngerti mainku ning ngablak pas kene aku ndagel munggah tetep cawisan kacamata ndagel munggah nggo kacamata masa gak bereng pe iki jane wong kene iki dodolan emas apa piye iku gak dodolan lah wong kok jane iki toko emas mlaku apa piye aku ya ora dadi ngopo
Muga-muga sing nganggo kalung emas muga-muga tambah mase. Iya kaya bojo mlayu seneng syukuri. Yo tak syukuri to, Dik. Dik. Kayam dagel dik sono kono kalung gudi ngono ya. Oh, sapa wonge nek ra kenal subur wong ngablak iki wis kenal subur kabeh. Jane rada iri aku. Lho kok rada iri lho. Lah mbae kan umum kalungnya paling ya sakmono to. Lah Ah, bojo kalung sak jempolan nek sok kondange ngono lho. Bojoku kalungan Sak jempolan aku ngerti no. Kalung rantai ireng. umume mas kuning lho, Mon. Lah kuwi ireng. Lah mas apa? Ketoke tali kirik. Kowe kok malah ngono. Ora, tapi tenan to, tapi kan gelange akeh. Gelange akeh ancen tak tukokno kok. Oh, mbok tukokno piye? Tak tukokno. Lah nek mbok tukokno gelang ngono kuwi ya kaya ndagel waluweh no. Luweh Kuwene nganti tekan kuwene yo. gul-gulan tekan sikut. Iya bojomu. Gen ketok nek bojone dagelan. Lah iya, tapi aku gumun. Gumunmu manggon ndi? Gelange warna-warni ya. Emas kok ono warna-warni lho, Dik. Lah iya kuwi emas po karet jane aku. Ngenyek neh. Gak ngenyek. Ngenyek neh Ora. ndok kalungan kalung kirik saiki gelangan karet. Bojom jane yo penak lho, Mas. Penak piye? Di bojo koyo kuwi jane berkah tenan. Kok berkah piye kudu tak ijolno ae lho. Aja luwung ora ketang untune kan gingsul. Ketok ayu manis lho, Dik. Nek siji ketok manis ketok ayu. Manis kaya mbok Dikku sing kalunge sak dodo kentel-kentel. Lah iya dah. Lah bojom Lah bojoku ya gingsul ngono. gingsul Mas. ning gingsule ngarep kabeh ngono. Kuwi berkah lho Mas, aja getuni kuwi. Berkah dhewe jagli Lho dhewe. kok malah nesu rene. Kok malah nesu ya to? Tek ketek. Iku ra gingsul. Ngene. Merongos. Kuwi lho. Oh, merongos-merongos lah kuwi kudune mbok syukuri, Mas. Bojoku merongos kok mbok bukakno wadi ning kene. Lah nyapa? Kok masa mra ayu sindan sing kujungan iku bojoku. Ya jelas no. Tapi nek merongos ngono kuwi bahaya nek salat aja oleh ning musala. Lho nek salat iku umume ning musala utawa ning masjid. Aja. Kok ora entuk iki mbok kon salat ning ndi? Nek nganti gegerno desamu ke malah isin dhewe lho. Kok iso, Dik? Lho, lah kok ora iso? Nek bojomu salat, Heeh. ya to, wayah sujud. Wayah sujud. Lah nek nganti untune kecantol karpet musala gak do geblak. Aja. Apik to, Dik. Kok apik ya to? Bar sujud nguwadeg malah kaya kadak merak ndek awan lho. Iya. Kok mangkelno wong kowe. Gawekno bisnis ae ngono kuwi. Bojo merangos bisnis apa? Lho ki piye to? Gawekno warung minuman mak ya iso. Peng meh ngenyek kancanem neh. Lah kok ngenyek? Bojo merangos kok mbok kon dodolan sing tuku sapa trombol kok nyawang mesti wis muka. Lho kuwi kudune ngerti kegunaane. Bojo merangos kok kon dodolan. Bojomu kon ning ngarep lawang toko. Bojoku kon ning ngarep lawang toko. Tengok-tengok ngene. Apa ya ana sing butuh merek wong merangos? Lho ora, lho justru kuwi. Dadi wong iki gak ngereki bojomu, ngereki minumane. Lho, Dodolan minuman. minuman. Dadi ku nek umpamane tuku Sprite utawa Fanta, ya ta? Iya. Nyekel, lah bojomu kon ning ngarep lawang. Dadi niku irunge kon persiapan nang gerti penyet kon ngene. Irunge penyet kon merangos. Dadi niku kan kena ngebuka botol, cetak. Ya ora. Peh merangos mbok bukaan tutup botol. Lho ono gunane lho Mas ngono kuwi lah. Kowe rasa buka wadiku ning kene. Lah nyapa? Beda karo bojomu. Apa nanti bojo wek? Pacarmu. Kurang di bojo critakno. Kita streaming nek didelok wong tenan kok nek dibedil kok ngisor. Iya aku di bojo. Bangsane Trombol melak guyu. Kagir kondo gak ndek bojo trombol melak guyu. Ndak ameh tenanan piye. lho kemang delok lapon ten mulai. Sone kono ae. Nyanyi sing penak orjine disiapno, ayo. Nyanyi sing penak. Ya iki mang ono Pripun jalukan sayang? Apa ya pupuse nelongso Orjine gugah cek orjine. sawerane wis entek ndeknane kok jebuk tagih, Dek. Jen. Urung. Jen sesuk tak jalukno. Jen. Jeneng gatul kiyal-kiyul. Jen. Dudulna. Tak kei wis ah. Dudulna. Nah. Mas, itu Mas. ndek bengi turun ning bintang 17 kok. Hotele wae. Merah putih, Dik. Merah putih bareng tangi bayo rondan.
Turune ning rondan. Iki ketoprak apa Bambang Awen aku. Kayak ngece malah itu. Ayo tangi men. Wis tangi melek. Dinteni Mbok De sayang. Heeh. Nggih, nglagune napa sayang? Nyo. Frustasi kuwi nek rambut tok dalan ati-ati mang ning ndi sae. Kowe iki aja men takok wek nyo terus. Aku Herman ae. Padha ae. Aku mawar temen nek ngono. Lho, lah kok sapa? Engko nek ketularan kowe piye? Amar mbok dhewe. Kang. Bangsane. Ayo tangi. Bungkusen nelongso. Nyangga dhuwit apa untune lara ora dhuwit kok. Anu iki yo bar dagel kok. Piye dhuwit? Lho, ajeng teng pundi Pak De? Matur nuwun. Tak kira disawerno. Pripun? Nggih niku ngentosi. Kandhan iki wis sampe diadano sego luwean. Matur nuwun kena nggo pakan pitik. Nggih kok Mas. Lho kabeh iki disyukuri Mas najan sego luwean. Kuwi nek bersyukur kena mbok pakano pitik engko ngendhok terus anak-anak dadi akeh tukono wedhus. Wedhus anak-anak tukokno. Sapi anak-anak tukokno. Mobil anak-anak tukokno. Ono piye? Mobil dek anak-anak iki. Kowe kepengin? Piye? Mobil putih mau jare Pak Trombol. Angger kowe duwe mobil panterem. Ijo mobil putih. Mbolah. Ndak iya cah. Pino Pak Trombol aja bingung bukake tutup bensin. Anjene ngono kuwi lho. Wong iki kudune sak kala mangsa kudu eling. Nek ora nek durung iso dadi kegayane aja dipeksa ngisi bensin ke bingung urung tok pikirane kok tuku mobil putih lho gayane ning pom topinan katokan cekak kaosan seporat wah medhon dudal-dudul ra kena jebulet sentilane sorjok masane tak kuncinan ya ora bareng ngono ape ngisi bensin kleru bensine ning tengen dikok ning kiwa mulane sih ayo pinter boso melak guyu jebul yo ndekne dhewe ya ayo pupuse nelongso yo Ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mandeke wong liya apa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara Kang Mas tak pupus
bubut karo kahananmu Dik. Rasa dipikir ilang siji tunggu 1000. Kirane ruwet ijol ya Mas. Ditinggal siji tak golek sing akeh. Cadangane akeh. Wis tak wenehi. Lho jope sesuk ke melok aku, Dik. Ora icir ning Karangbale. Lho sik omongam sithik orang genah. Lho sesuk Gilatri Budaya iki pindahe ning Karangbale. Karangbale ku ndi to? Kecamatan Bantalan kono kae lho. Kabupatene Kabupaten Kasuran. Oh ki termasuk provinsi. Madu kono lho. Cina mbah gulingan kono. Dirungok-rungokno orang genah kuwi. Turu sedina utah iku ya sesuk. Ya Mbak De, ya Mbak De. Alhamdulillah. Kowe aja ngowehke njaluk lagu apa sayang? Kok ngoweh-ngoweh ngece kowe iki? Sayang njaluk lagu apa? Gubuk Asmara. Ora roh kepengin budek e. Ora roh kok gubuk asmara. Gubuk Asmara apa ora roh? Ngono iki lagune ra kuwi kok. Engko nek disetrum sing nggo kudung coklat kae. Mosok iya nyetruman? Setrum Bu aku suwe gak nyetrum. 2024 iki rasane gubuk ning hotel akeh. Lah, hotel larang kok, Dik. Bener iku lho gubuk. Sume saiki murah sing penting berkah. Apa iku? Gubuk ngono. Kayak kok malah sing ora. Diaturke sepisan meneh. Langen beksan tayubane dienggo. Ya to kanggo bapak-bapak sing teng mriko. Ha nggih, diaturke. Tak turuti wis gubuk Asmara tak turuti tak jeloki sisan. Ora nom ratu kabeh mbok jeloki. Lah mangkelno wong kok. Mangsane. Sesuk ora tak baturi ngarit iki lho. Lho, batur marit to. Lah anggere prei aku kancaku ngarit ning kono Watu Ando. Gubuk Asmara ya. Ha nggih, diaturke ning ngono gak tayuban iki ra sida. Gubuk Asmara. Ayo. Wis. Apa nek? Aku bengi iki kocekan. Kenapa? Kowe anake Condro. Lho kan nek Condro piye, Bur? Jerem kae panem jenenge Lasdi. Aku anake Lasdi, anak Condro. Kan nek Condro ya? Aku wis tak eli-elikno kok isih konangan. Walah kan nek Condro. Iya kancaku mek tebon ning Watu Ando. Kok alai gawe ning arep to?
jubur iki ra gelem nutup-nutupi kok Lah sithik. piye ketoprak sepi open-open sapi kudune yo ngarit ora ngarit sapi ku ora lesu. Ketoprak sepi sapi ndol. Kowe aja omong sayang. Nah, ngono. Masa nanggap dhewe, Dik? Ayo. Aja omong-omong nek baturku ngarit. Lah kowe dhewe sing ngomong kok. Alah sesuk tak bongkokno pucukan ae lho. Bangsane kok. Ayo. Kok mangkel lah. Gubuk asmara iki pisan penutup nggih. Yo, Kanca kuman main tebon panasen lerene gubuk. Dilalah ana wong lanang dadi asmara. Gubuke asmara. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae. Yen tanggul lereng. Ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge bekas moro biyen kae tanggung kandung tresno cita tanpa batal tanpa rasa abote ke taman asmara sikat deh gubuk kae ati esuk ora bakalan gubuk kae kebatrita wayang wengi nganti gagrak rino yakin tenan aja omong-omong wong ya sayang nek kene lerene gubuk. Wis tak bongkokno rong bongkok. masuk lah murah meneh trimo rong bongkok lerene gubuk. Sapine entek nggo nanggap aku. Ketoprak murah meriah kok ngadol sapi. Mbok dolno pitik ngatas. Lambemu iki sing genah pitik regane pira? 75. Lah iya kok mau nanggap toprak. Carane to, Dik. Carane piye? Sapine mangkring ning pitik. Gak bongkok. Pitik mangkring ning sapi. Dol sasak. Bener kowe maneh. Sapine mangkring ning pitik. Dadi pitike gen ngendhok. Iku padha iku adol sapi. Jane kok. cadetan sajroning ati Ya lolo kadang luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Bias audio luar biasa malam hari ini satu Bias
ora apa-apa sing penting gak lali utange. Nuwun sewu wong nonton ngene mang kok diolehi lho. Garuk cah. Kayak malah dinteni wong ya. Lanjut, Bos. Catetan sajroning ati. Tanu. Saya marah. Aku kowe dadi karo. Mergo larat ning kubuk asmara. Gah kandhani kok ngono ku lho gah aku wis dicawisi Apa? pekno glangse jake mon Endi? pekno glangse Enggak. Mangsamu kok tak kira apa? Mas Subur. piye Mas Temon Mburu cukuping nggih. Sembah nuwun kunjuk dumateng sedaya kemawon. Mbok bilih saking kula sak kanca gadhahi kalepatan anggenipun aturipun. Pancen bener. Nuwun agunging samudra wanang sami nggih. Ayo netepi kewajiban sing durung rampung. Jang kawurine Mas Jinggo sak apa Lesa kromo laratane Lesa gepo. wara-wara apa Sapa sing nemu ngante-ngante batal tak gawe dadi bojoku iki lho. iku ranting-anting Gitu. ora anting-anting iku Dek Ngante. masa anting-anting Bilang jempol. Gus, nuwun sewu. Nanganiku malah get-geti kula. Kaget. Perkarane kok. Lah jenengan kok mboten nonton kabar kok. Rawuh wonten rompai kula. Menapa kula mboten kaget. Wes, ora susah dadak padha kaget. Wes dianggep biasa ngono wae. Lah saiki kabine apik. oleh nyolong konding Kok nyolong iki mbok anggap aku iki kulino nyolong kok. iya. pamite ngarit tak kalungan api Malah mangkane kok. Iki ngono sandang penganggone Romomi. Menapa? Kene apa kowe ngerti? Menapa? Tembung kok menawa. Lah piye engko aku nek moro-moro roh engko lakone ndang bak. Takone apa iki? Wah, tak kuwek renan nggih nuwun sewu, Gus. Janjane wonten wigati napa to? Iki aku tak kondo karo. Nggih. Jabat duit apa ya? Pahalian. Jane napa? Duh, ngebleng aku. Agak cadar. Ngebleng. Ana apa ta, Le? Sing pariku jenenge basa ya. Lah sawise Neng ora dadi koyo bengok. ban kok. Yo jane napa ta, Le? wis sedih lagi mang tekan batinmu Iki ngene. Piye-piye? Untuk golek gawean ana ing Kepatihan Majapahit wis kasembar. Loh, wis Tegese, entuk. Aku entuk gawean. Wah, cocok ning ngene iki sing bakal mulyakno kowe karo aku. pancen bener mon Lah kene kono wis ditampa. Wis, Wis duwe gawean mono Majapahit. wis. Lah iki Apa gaweane kowe ora apa? kepen ngerti? Gaweane iki apa? Kira-kira iso penak ora iki? Yo, penak. Nek dilakoni kanthi tulus kepenak sak dhuwure. cocok iki mon cocok Kakang-kakang kabeh iki wis nek ngerti gawe aku ora bakal padha kusiwa. Cocok. Lah iki gaweane nek kira-kira mangkate soapan di kawiti soapan. Ya saiki uga Saiki to? iya Gak bancan saiki. ora perkara bancan ora apa. bancaan sih lho Lah mergawe wis ditampa iki kan dadi rumangsa Iki senenge. gaweane sak jabaning Gapura Yaksa Kepatihan Majapahit. Rekoso iki. Rekoso lah sak jabane gapura iki ngene wis cekak cukupe jaga regol Gapura ana ing Kepatihan Majapahit. wah bahaya mon Nek iki ngene. Pelinge Paman Patih lu gener sing minal-minul ya. Oh, nek kono iki Ana paugerane. syarat-syaratane. Sawise-sawise dhewe engko jaga Ya. marang sok sapa wae sing bakal lumebu ana ing Kepatihan Majapahit. Yen to ora nganggo tapak asmaning
Paman Patih nu gender kabeh padha dibalekake. Oh, entuk mlebu. Ora entuk Berarti sok sapa wae ya. marang sok sapa wae. Ya wis. Kok kuwi tak, Pak? Ya. Gampang. Gampang, Iya. Dik. Sapan. Ono ayo. Enggal-enggal kawiwitan. Ayo, ayo. Regole Mojopahit.